Mas Penceng, Mas Ragil, Ipan, Gembrix, Ilham, Rizal, Ilham, aja, Ompong. Oh, sedangnya anyar toh Mas? Ompong. Ompong. Sajake lagi bahagia sekali hari ini. Oh, derek bingah Mas Ompong. Melu jadi lagi, udah ngomong ke apa toh, Cah? Apa bahagia apa iki? Mbah iki kabare kok sajake ket mau sumringah tenan lho Mas. Ya oke, ya aku melu seneng nek kancane seneng ki ya Cah ya. Ayo kanca-kanca yoga. Putra Abimanyu. Ya.
Putra Abimanyu. Kesenanganku. Ayo
Ya Mbak Tata Ranggone ya lunga. Injih, Jadi alon-alon niku kemawon. mboten wedi kepleset. Wedine karo apa, Mas? Pawang. Heeh. Padahal pawange ana loro. Mengko ndak kon bali ngono ta ya. Nggih. Apa sing nang pojok rono wis bali dhisik. Bolos, Mas. Projol. Oh. Tak kira oleh ngedumi hantu rakumanan. Ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya Pandemen Jatlan Putra Barong Budaya pinanggihan Bapak Angka Setunggal. setunggal. Kalau mau ki sampun wonten Kobro Kobro siswa inggih menika Bapak Putra Abimanyu nggih Mas nggih. Nggih Mbak Tata. Sumangga Mas Inggar Pak Gito pun saos ingkang Gumia. Nggih. Spesial lagune Mas. Heeh. Iya tasih makanya saran kalian Putra Barong Budaya. Pokoknya jadilah Indonesia. Ya Jaya. Masih bersama Tata. Putra Barong Budaya.
suwun sampun ana ngancanine saben dina. Ajek, Iya, ajek ompong. sabar. Yang Jek. mana toh Mas Ajek mana toh? Ini loh, kalau ndadi itu ngematkan ya, Jek. Lah piye Mas? Meku nyogrok bracket iki. Aduh. Ora tombok bracket toh. Tombok. Alah ya, nggih sabar sampun katur. Nggih, monggo Lumantar rono. kanca-kanca. Putra Barong Budaya. Jan sak jose tenan. Nggih, wonten pamundutan Mas. Menapa? Sik mundhut ndi? Ah, Hah? Pamundutan apa panyuwunan? pamundutan leh kunawake pamundutan lho, Pak. Nek panyuwunan Menapa? iki gratis. Nek pamundutan iya ono. Heeh. Injih, semangga kanca-kanca. Nggih. Mbok pilih samangke wonten pamundutan nggih Mas Inggar nggih, semangga. Iki nek ana sing gadel tak jog dhewe iki. Jogeti dhewe wae. Oh. Apa idolan nak dhewe sing jadel? Oh, apa ya? Iya. Blocking cah, blocking. Heeh. Kae lho kosong. Kosong. Awake dhewe sing medun, Mas. Munggah medun, munggah medun. Iki dengaran kok ora digowo. Sapa? Ganonge. Oh, mboten iki agek macak soleka. Biasane solehot. Macak soleh. Ya Allah, biar Iya. kamu kaulah. Biasanya jungkir balik. Ayo, Cok. Semoga. Ya mas kabar kamu Barong Budaya. Yeah. Bukan aku jejek to, Mas. Nabut, oh itu kali ini. Oh iya
kondur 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 kondur.
Lu kejang. Mohon diperiksa Kok ana sing mamingkung? Lanjut nomor antrian A32 Vespa.
Agus, Agus. Hop. Yuk, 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 yuk. Alon bre alon. Iki jaran apa belum, Mas? Ya, oh, ya, oh. Lo, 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 lo. Ya, ya, ya. Hop. Oh, oh. Oh, oh, oh. Yuk, yuk, yuk. Oh. Oh, ya, Oh. Yuk, yuk, yuk. Hop. Hit, hit, hit. Oh. Ayo bre, ayo bre, ayo bre. Yuk, yuk, yuk. Oh. Hit, hit, ya. Oh. Kondur. Hop. Oh. Yuk, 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 yuk. Oh. Oh. Hit, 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 hit. Oh. Hit, oh. Lo, lo, lo. Oh. Yuk, yuk, yuk. Oh. Oh. Yeah. Oh. Ah. Oh. Yeah. Oi. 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 Yo. Sumangga inyuto bangsa kriya tama sakti ingkang sapa prajurit kadya bela bangsa bela saengga wajah sakarna kudungane bangsa. Agus, Agus, Agus. Alat keprik, alat keprik. Hop. Wah. Yuk, yuk. Ah. Hit. Ah. Ah. Sekali lagi yuk. Yuk, yuk, yuk. Sekali lagi mas. Ah. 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 Wah. Oh belum. Bukaan pinten ibu. Ah. Wah. Jari deh ibu. Sesar. Siskan wae lek wis, Mas. Ayo yo. Iya. Oh. Iya. Telepon.